nyuwun pangapura karo Pak Ustaz. Niki soalé blasteran Pak Ustaz tadi. Inggih kula blasteran. Dados kula niku blasteran gembel karo wit. Apa? Gepas wedhus. Nek jare Pak Senone kuwi. Aja tak omongke wong kowe iki tak apusi kok tak omongke. Engko aku dukani Pak Ustaz. Ngurusi dene kok kurang ajar. Blasteran gembel ro gibas. Lah ya dosamu to beratine. Hah? Dosamu kuwi ne beratine ora pareng menungso e wedhus. Ayu-ayu e wedhus. Wedhus iki ya ana sing ayu kok ya. Ono ya. Wedhus iki pipine nang ndi? Oh ning ya ning kene ne. Lah. Lah ning endi? Mburi kok ya. Kok iso? Wedhus kae mesti nek ngambung mesti mburi. Oh iya ya. Kok iso ya bener.